Kanggo budaya abdi khususnya grup panturan jaruk lague ugal-ugalan lamonareun rumah tangga bebeneran jangan ting awan bengi keluyuran balik ke esu cangkeme mampu inuman alesane diajak batur melek pegat balen sampai wis entok tawa nok ipat nok ani kuarima bokat wis lagi nasibe ini kaji kusina balen mani anggar sing dingin tetep baik gawe sahabat mata hati pengen sih bunuh diri priwe keturunan sing ditinggal kali orang takkan nyakini penderitaan dengan sampean selalu ugal-ugalan cobakan mari inume lan ugal-ugalan ingat ning keturunan bocah wis gede-gede sunat bumi kula masih dengin sunat bumi kula masih sayang tapi kula isin mawas diri wis ikhlas rela orang duwe kula sadar kalah saingan wadon kan lu wilayah bos sampean karo kula kegantengan lanang pasti gejluk beliin bagian bisa bang cukup sing meruh kulangan pegel sampean dimungkin wong sense beli musawaru cukup jadi rahasia hati sampean dimungkin ngerti ulasi wis cukup bahagia kan katong sampean nikula kelenyak kula sadar kalah saingan wadon kan lu wilayah bos sampean karo
Dede Iqbal kegantengan lanang pasti kecil timbang yen bisa ingkang winuwus lenggahipun Paman Kaji Siti Tarsidi sebagai kelompok tani berkajaya kasuhan maring penyuluh pertanian Insinyur Burhanuddin siweg lenggah siweg gabralo-bralo pertanian wonten lumampah Paman Selengut kalian Paman Daripin golong-golong dugi sowan maring Paman Kaji Sidik Tarsidi ngandikane Paman Selengut gumrenggeng swantenipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Kaji Sidik Tarsidi, aduh pangapura nyong Kang Kaji, bilih wonten kesalahan, bilih wonten kalepatan, jaluk dinampura dumateng panjenengan. Teras kula niki dugi mang panjenengan seperkawis kali perkawis. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selengut seperkara apa siraku? Dolen muri yang seperkara apa? Seperkarane kula kuya tetilik maring panjenengan silaturahmi sehat napa mboten? Oh, waras napa mboten? Waras. Ruang ya waras, tergas, takas, pengujuma, sering atus, ramas. Aduh, malesan ya. Bandar wedus, bakul wedus ya. Rupane manglilir wae, pengujuma, sering suka-suka atus kramas. Ngut, pun pen, ini, ngut. Iku ja, ang kaji mah, baka si cuma atus kramas. Nya, nyo, yang jangan ya, ang bae. Ya sudah duda, nak adune, duda kepaksa. Rabine gadakan Hongkong. Iki kang kaji makene nyongki, ngopen wedus tingawi tahun 90-an, kaya lamun tak hitungiku, sing awit tak titip-titip akan wong. Ya wedus pada mati, boy. Tapi yang nyong ki hobine ki pengene ngepuni wedus. Dititip-titip nang wong yai sana 10 beli malas mati. Tak ngopeni dhewe sing awit taun 92 ngopeni wedus. Pating kejeblok. Ana sing gantung grawil ketek keblosok ketek keracunan sekaligus loro. Mangan gudung boleh sampu. Keracunan mangan gudung jembarang kejeblok. Aduh, orang bandut tuku 3,5 juta keracunan mangan godong lamtoro gudung jembara. Iya modar ya istiat mani durung tambah maning sampean lekan 7 mati. Iyan kuis mati papat nang sih. Aduh, sebab apa? Nyong liar takon panjenengan kan bos wedus, bandar wedus, ya bakul wedus. Oh, ya empuk. Umpah, dari bakul mah, tukul lebak, tapi mendukul, jarang gue apa tuh, aku mati, orang mana, umpah, kelinting, kelaran, bayar buat, tak umay aku tabluk modal, wah kepengen takon masalah ternak, takon yang PL, ngarep yang PL yang, Insinyur Burhanuddin, takon ini Insinyur Burhanuddin. Alhamdulillah rabbil alamin terbang gede kabran dadi ning ngarepe kula ni wong bagus sing ganteng ki inyis-inyis garane Insinyur Burhanuddin. Insinyur Burhanuddin PL Reyong bocah bobodan. Takonan kono Insinyur priwe sarana nernak supaya cepet mati.
Aduh, ya pangapunten. Napangaken grihin Masyur Burhanuddin kula niki Mas Selengut. Nah, niki renjang kula ke Mas Daritin. Ya pada ngopen wedhus, ki ngopen wedhus kuping dawa bersapi, nyong ngopen wedhus gimbal. Mung singake bakal gimbal ke mencret kembung modar. Bakal wedhus Jawa ku Masyur jarang mati kena kembung nang mencret. Sebabnya apa? Iya mungkin mengkok din bahas setunggal kali. Ya wis, harus setunggal kali priwen. Njaluk jawabane yang aku ya. Oh ya, nguni pikir modal boy. Waduh, ya mangkal sikel ya yang aku ya. Mati, mati. Aduh, pikir mati buaya kasih nur. Ning ngamal perbuatannya banyak ampun diatur pokok pisan ngomongnya tangga banget aduh papai dedayu mamaku mimiku singer ngaken sareng kang bekal bonole kedik sareng kang ora tunggol payungnya kedik kang rudi sampun lali sareng mas peleng mas judi kedik papai kris sareng papai sugeng bos beraket kedik yen pun aku dosa pikir ning segala lampang rumput bebarengan papai dedayu sareng papai pingke kedik bae dede bintang bae bintang bae bintang bae bintang najan dilali-lali pipis salali dilipur piklipur tanpa labas tanpa kemutan bae bintang bae bintang bae bintang sareng papai dedayu kedik papai dedayu bae bintang papai pingki sareng angano anggeno teh kedik kang rose kedik sing rengaken ye Saniki meketen paman Selengut dombane pada pejaiku ciri-cirine kados pundi tanda-tandane kados pundi apa kotorane mencret apa kenang diare apa kenang kembung apa kenang disentri biasanya kotorane mambune renak mambune talem mambune bajing ya kuniku mambune waduh blenak paling jeres banget kayak kolera kayak disentri penyebabnya apa kuno masih nyuruh Burhanuddin awale panjenengan dombane bibite tuku ning endi oh ya sing kang kaji ku di sini kang kaji yang bukan kaji nih mau belanja ngendi sih belanja ngendi sih kang kaji oh ya yang belanja di pasar-pasar lo pasar kedua pasar jadi barang pasar
kota Semoyo yang pasar untuk oh jadi kung pasar kuno sinyo kayak sebabnya apa baka menunggu sun prediksi sun sanajan isun durung ningali kotorane durung ningali jenis dombane baka kotorane mambune dudu mambu gaji mambune belenak iku penyebabnya cacing sing den rusak saluran pencernaan pakan. Oh, jadi kayak tipes. Jadi sing dirusak saluran pencernaan makanan ya kun ya, masinyo. Iya kados mekaten. Biasane titenana matane sayu, matane ora tajam, iku wedhus ngelamun, mulune ya pating jerginggis. Mulune ora mengkilat kusam, matane sayu, melakune ya dolong. Wedhus iku ora lincah, panjenengan den bayari bae. Ya bayar bae yang nguling sini kang kaji. Iku kang kaji ini sih waduh isi bae. Kondisinan wedhus sing sehat bakalane. Oh, jangan ngaji. Mata ni bakal belerak aja dibayari kang ngaji. Mata ni belerak, tuli mencret, tuli telapukannya biasanya putih-putih ya. Oh, jorong kon mito ni telapukan wedhus. Telapukan mata wedhus, yang putak man yo. Yang mencret ambu beli untuk orang suruh mencret apa. Yang wedhus biasa ada dolong. Iya ko baka wedhus dolog ora lincah kuntus ngandung penyakit cacing. Waduh, cacing wis ngendi sih ngono? Mesin yo. Cacing odag manjing weteng wedhus ku. Sing endi cacinge? Iya cacinge sing suket. Panjenengan wedhus lokatan diangon den gembala kakang. Ya kuniku lak gembala kenang. Kadang-kadang jam 8 masih ada pun metu. Kadang-kadang sampai maghrib durung mancing. Diumbar sih. Dadi pada mati udah belum nang udah tak angon yang pekarangan sukat melulu. Jadi bakal nyongnya yang hari. Ia mengkenen penularan cacing itu awal sing berkecot. Berkecot buang kotoran nempelin suket iku ngandung telureng cacing. Mengko sukete den pangan, suket mawis ngandung telureng cacing sajrone ning saluran pencernaan ning ususe domba si cacing mau netese ribuan malah jutaan. Waduh. Terus piye Sinyor? Si cacing mau netes yang grogoti saluran pencernaan malah ngeluaraken racun iki gawe ora nafsu makan ning wedhus sehingga nafsu makan berkurang lama-lama suwe-suwe wedhus mau akhirnya ngelumpuh kurang tenaga. Oh ya iya kayak mau konon seminggu ke mangan beli yang suasana orang semangat mangan orang semangat belum bro jeres kusinur go kayak mau konon obatnya apa kalau sini iya obatnya nganggo obat cacing bagus sih nganggo akan obat cacing ternak ana merek penacur ana merek Judalben lah itu kuna ngenti ya kuning obat pertanian mana beli di sini. Tuh kuning kios-kios peternakan atau hubungannya mantri hewan atau dokter hewan. Waduh, barang yang dari mayu dokter hewannya anak bilang ler. Waduh, ya repot maning bahaya. Di sekolah obat peternakan cang. Nih jadi barang barang ampel bukan bayana. Jadi cacing kuning sini. Iya penyebabnya ku cacing. Terus wong pengen wedhus iku kang utamane ya siji milih bibit ya kudu kang sehat. Kapindo pakan ijoane kudu cukup. Kaping 3 ditambah
ditambahi konsentrat lan multivitamin terus pakanan penguat. Aduh, pakanan penguat apa misinya? Ya lamunan nasi onggok, dedek, ampas tahu atau ampas kacang kedelai. Waduh, jadi kayaknya memang agak bagus tahu sih. Mumpai rebutan. Sing dadi sebab musabab mati, mati. Sing enak makan kaji baik. Orang ini cegloyong berarti 100. Cegloyong bayar ini kita berarti 200, berarti 300. Hari nyong aku berarti 100 kuku 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan. Sing enak maya aduh. Bakul baik, boleh bakul mendukung. Oh ya, pinter-pinter orang nang. Kalau sirah, ya bunga sirah ni guys, so beliau orang pinter. Ya bakul mah tuh, pinter-pinteran. Kaya mengkonon mau mulane wong nernak iku ya beda karo wong dagang. Bakal wong nernak keuntungannya ya suwe. Tapi wong dagang 200-300 ewu per ekor iku mung 5 menit 10 menit. Pantesan sing bagus ku belajar ilmu tata niaga, ilmu marketing ya. Jare bature nyong kajera insinyur Dodo Hadi Saputra marketing utama kuwi. No, pen, mati beli marketing pen. Mungnya ini apa yang mau nol ya andal mat nol. Oh jere itu masih mau atul. Aduh, pinjan wong jaluk lagune Serat Salira untuk ulati. Mantri lagune Serat Salira. La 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 la. Bapak kopi ketasan Serat Salira. Pas pegadean Jamblang Kang Joni, Kang Leo Lura, mangga Serat Salira. Bos Lelo. Serat Salira. Mas Tanya Pendekar Yono. Wongi tadi tos katampi Mas Nyo kantenan Bapak Eci Kang Bumi Kejudian kantenan Mogo Ewu Tesangki Mamai Tutu Serat katresnan sabudaran Bapak Yudi Mamaya sabar Posparon Jaya cinta orang Bapak Iqbal Sukalila Adar Noto lepat dukungan munduat mundu res-resan odot sersan andi pipisan Serat Salira Mas Sayat Mas Kemancingan Dina jajaran Kalimah Mama Wari Bapak Eci Mas Leo Mas Sayat Midua Tesapung Mas Sayat Bos Kemancingan Serang aturan Soksian Mas Tommy Mas Kincu Aulis Majapahit teka padanan
Kang saya moal walaksana mendapat papayudi mamay tutu mamay sabar sasarangan tenanaon pajono bapak pembina kejudean pajono tenanaon Kang Joni ajoni mohon gitu Kang Joni Mas Hari Mas Yadi mohon gitu kepala yang salir gas lawas papai Iqbal Sukanilaya ada noto sili antosan tuh kali sadar noto papai Iqbal salinger pinu lamunan Sampai di sini dulu sedulur saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.